pun ini hamon alit gondal kandung panjenengan wis demek kupingku. Tiwas aku teratapan lek gundal gandul. Mapan ing dalingan ane para putri anteng jangkape ngati iklan baku mergo kae instrumen star Lelone teh apa, Mas? Monggo kalian anting-anting kawitan sami niki, Mas.
teng padi ali-ali de hamban kuningan aman lo agama amen soan nagawi tega samo ambarang pena ya mas ya aja coba sawangan nduk wong ayu iki ana apa begegek sak meneh